Sari. Iya, kayak dangdut. Jadi suaraku setelah tekan doreng. Iya. Berdua. Wong manis aku kan bakal nyewati sinak seni tangi lugu semono janji prasetyane ati terus aku mendeleng mitro rino solo sarosora saning griyo miterosa jagat raya kelingoso okelan samudra nora ilang memanise aduh dadi ati salah awase asik tur ipo kuwi mau siji nyang ndi siji nang ndi mbah kamu deng aku karepe ya karepe piye mau nalikane ro ing dalu atiku lemaput sira wong bagus mati-mati ora bakal lali lagae lintange mlaku oi iya yo iya iya yo nginang karo ngilo apa sih ramusa melati aku kumbang ngidam sari umpama seliramu meriki wong bagus aku kan bakal nyewati jas sedak-sedak lintangi lugu semono janji prasetyaning ati terus aku mandeling mitro rino solo sarosora saning griyo Midarosa jagat raya anggelik kono ngukir lan samudra nora ilang memanisi aduh dadi ati selawase hae oh ya ya ben yes kadung penak kebablaske ning wuyung sisan iya iki mau sing njaluk sampun to ring iki ora roh arek wis pokoke angger ngono ngomong dinehi ngono wae lah mungkin iki nyanyoh kok ya ya lho iki lho ya alhamdulillah ya Mas alhamdulillah matur suwun muga-muga dadi berkah awake dhewe sak kanca ya Nduk ya amin
Dongakne. Dongakne sih wis di bojo urung? Wis bojone wis 3. Bojone seru. Nggih tak dongakne Mas Bro, sampean sampun paring dana yatra dumateng kula sapura kanca. Ya tak dongakne uripe panjenengan mulya. Amin. Dikasih karo Gusti Allah. Amin. Dipanjangne umure, dimurahne rezekine. Amin amin ya robbal alamin. Sementing ora ditambah bojone yo. Aja. Hah? Lho. Yo mandi to, Mbah. Insyaallah deh, insyaallah. Ya. Dongakne kabeh. Heeh, ya cocok. Lho nyauri, Bro, iki yo ndelok situasi ngarep ngono. Ya bablase nang wuyung ya. Nalikane telu Atiku lam-lamun sirawa bagus. Dangdutan ganti ben gak kesel. Urip neng donya aja padha seneng dota kabur sregema siat ora sembayang yen ngomong ngawur padahal weruh sok yen mati ana siksa kubur pande roboh salate lali donya sing digayo mula tambula ada ilinga marang Gusti Allah salat ngaji disregepi supaya ra lali marang Gusti. Dadi ngene iki dulur-dulur aja dibenci. Dijak rukun jogetan bareng ya ya. Iya jogetan bareng sing penting padha seneng. Seneng kene seneng kono ya seneng. Senep. Balekne ning anu cokekane sragenane. Ya. Njur krasa mulya merga cerah karo kang kuasa tan sabar syukur urip ning donya swarga sing digayo wis bro sakno ngisor gentenan njaluk lagu genti kok ya apa neh Nun